Wonten apa to, Mbah? Simbah rasa bekane abot. Awak rasane loro kabeh. Kayane asmane panjenengan kambuh, Mbah. Ayo, sakniki teng puskesmas, Mbah. Ora usah, Nduk. Simbah ora duwe duit. Ora usah khawatir masalah biaya, Mbah. Panjenengan lho gadah BPJS. Lah apa iso gawe BPJS, Nduk? Saged, Mbah. Ayo, sakniki siap-siap banjur budal teng puskesmas. Mbak, niki kula badhe ndaftarake simbah damel jalur BPJS napa saged? Saged, Bu. Pundi kartune BPJS badhe kula daftarake? Niki, Mbak, kartune. Nggih, Bu, panjenengan tenggo riyin. Mbak, kula badhe tanglet. Inggih, Bu, pripun? Niki ndamel jalur BPJS biayane pripun, Mbak? Ngeten, damel BPJS mangke sedaya biaya perawatan, kamar lan obat gratis nggih. Alhamdulillah, lek ning ngoten, Mbak. Bu, niki sampun. Monggo jenengan teng ruang UGD. Woro-woro. Ayo bayar iuran JKN ki sing tepat wektu. Minimal tanggal 10 saben wulan. Badan Penyelenggara Jaminan Sosial layani kanthi ati tanpa pamrih. BPJS uga komitmen nyegah korupsi lan gratifikasi. Nganggo BPJS gotong royong kabeh oleh bantuan. BPJS sehat. Iklan layanan masyarakat kaaturaken dening SMA Negeri 1 Gondang. Tulung aku.